Niken. Dalang. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapa rena wah urut apa-apa. Kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sama namanya kayak Mami Heru namanya. Rame sampeyan gitu aku. Kalau wayang itu semakin lama umurnya itu semakin antik. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Kamu belum kok. Tekan sih mau. Kaya ngene. Nyidang sari kekitung memanis kaya kumbang kang amulat sekar. Kanjaga mregut manjing samudra tulya dreng wiraganya legawa. Aku ngimpi Kumbakarna maju Senopati. Punika namung pasupenan. Aku ngimpi keparak. Kabar kausanane Cit. Nggih. Ngaturi ketiwasan Kanjeng Rama Prabu. Para prajurit ngalengka boten wonten ingkang mangga pulya tanding yuda mengsah barisan wanara. Lah banjur karepmu. Kula badhe ndepani jurit Rama nyingkiraken barisan wanara, barisanipun Rama Wijaya. Cit, kula wonten dawuh. Aku bombong duweni jiwa kasatriyan, duwe anak sing duwe jiwa satriya bakal maju ana palagan. Bebela marang negara ngalengka nanging ibarate ula kowe iki tak culke ndasmu ning tak gondeli buntutmu. Kowe iki putraku lanang sing paling ndak tresnani. Sing tak gadang-gadang ganteni keprabonku besok ana praja ngalengka. Yen kabeh durung mudhar aja nganti kowe maju mungsuh kelawan prajurit Rama Wijaya. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama kados pundi? Durung tapih sing dadi budiku, durung gusis reka dayaku, Jit. Kowe ngerti ora? Bedes-bedese Rama Wijaya kuwi pesanggrah ana ngendi? Wonten perenging Harga Mangliawan ingkang sisih kidul. Bagus. Banjur kowe ngerti ora ing perenging Gunung Mangliawan sisih kulon kae ana apane? Menika wujudipun Astana Mangliawan. Bagus. Astana Mangliawan tegese kuburane leluhur-leluhur ngalengka. Gunung Mangliawan sisih kulon kae kuburane mbahmu. Eyangmu Sukesi, eyangmu Wisrawa, buyutmu Sumali, kabeh dikubur ana kono. Klebu eyangmu Jambu Mangli. Ih. Lajeng kersanipun Kanjeng Rama, aja wedi kangelan kuburane mbah-mbahmu kaya obongen, Cit. Kados pundi? Diobong budhek kuping. Astana Mangliawan digawe Karang Abang. Waduh, nyadong duka kula ajrih menawi kula nampi walat kula wong yen wis mati ku ora bakal malati. Sing kok wedene ki apane? Kowe luwih wedi ngendi? Karo sing wis mati apa karo bapakmu sing isih meger-meger urip? Nanging menika pesarianipun leluhur-leluhur ngalengka wonten paribasan. Wis ora sah kagian guneman. Ora caturan karo dapurmu. Ora sah bantah obongen nek ana walate
Dasamuka sing nyangga, ngerti? Ora gelblak babat gulung. Ya. Adalah Astana Makyawan. Oh. Wonten malih tuladan prayogi satriya gung nagri Ngalengka sang Kumbakarna arane Tarika warna diyu suprandening kaya utami Buk wiwit perang Ngalengka denya tarbiatur Kakang Prabu Rahwana selawase dadi sedulurmu si Kakang ora tau dilih sambang marang sedulur liyane Paginiya Kakang Rahwana dina iki kepareng tindak pribadi ana ing panglebur gongso. Ana apa Kakang? Yen mekamono kene mung arep ngareh-areh supaya Kumbakarna madeg senopati. Wis muspra tanpa guna ora bakal aku maju senopati. Wingi bengi aku ngimpi kowe. Aku ngimpi kowe. Kowe maju ana senopati, maju ing palagan dadi senopati agung negara Ngalengka. Ora bakal Kakang. Muspra yen kowe ngareh-areh Kumbakarna. Oh ya. Wis Kumbakarna. Ing ngarep tembungmu nreweteh kaya betet. Ngandhake lamun kowe ora rumangsa wajib bebela marang kakangmu. Ya ora? Iya, mergo iki perkarane Kakang Rahwana dhewe. Nanging apa kowe ora rumangsa wajib bebela marang bumi Ngalengka?
bebela marang Ibu Pertiwi dadi kewajibaning kabeh warga sak Ngalengka kalebu Kumbakarna. Yen ngono isih ana rasa kabangsanmu Kumbakarna? Ya isih Kakang. Kabeh aturmu kuwi goroh. Ngapusi kowe Kumbakarna. Pranyata kowe satra sing jirih getih wedi mati. Nyatane Ngalengka didak-idak karo bangsa Wanara, dapurmu mung meneng wae. Kowe malah deprok, kowe malah sendeku. Nalarmu ngono ngendi? Kumbakarna, iki sing tak rembug dudu perkara aku nyolong Sinta, nanging lekno mripatmu jerengen gobokmu. Sawangen kae munyuk-munyuke Rama Wijaya dene wis umawani ngobong astana Mangliawan. Kuburane leluhur-leluhur Ngalengka. Ngalengka wis diobong. Astana Mangliawan dilebur diobrak-abrik karo bedes-bedese Rama Wijaya. Apa kowe arep meneng wae? He Kumbakarna. Weh, asal. Kabrabak sruka braneng geget waja mlintir Kumbala sugal wijiling sabda weladal wani ngrusak astana Mangliawan padha karo nantang Kumbakarna. Aku ora lila pesareane leluhur-leluhurku kok obrak-abrik. Pesareane leluhur Ngalengka kok obong para Wanara. Ora minggat saka bumi Ngalengka tak glundhungi ilang nyawamu. Wah. Oh. Ya. Basamu kok senopati tenan. Hei. Wis pokoke wakeh lah ki wis. Ngetek seranggon Pramadya Wanara. Maju bareng royok Raden Kumbakarna. Nganti Raden Kumbakarna ora wujud buta. Ngendi-ngendi kebak kethek, sirah ana ketheke, irung ana ketheke, bangkekan ana ketheke, dada ana ketheke, weteng ana ketheke, dengkul akeh ketheke. Ngendi-ngendi kebak kethek, saranjuring badan ora kaya buta nanging kaya gunung kethek. Sapare Sang Kumbakarna Sang Senopati Agung negari Ngalengka ngetok kekuatan ingkang pungkasan. Kakirikaken Prawadya Bala Wanara samya kuntal dawah kathah kang samya pecah.
Ayo. Liyane. Hebat Kumbo Karno ya. Hei. Caritane satriya lenoe kang maradi mring kautaman Kakang Mas Kumbo Karno jengandika madeg senopati. Aku madeg dadi senopati Gunawan. Pranyata Kakang Mas nglincati janjinipun Kakang Mas piyambak. Sekawit babar pisan boten kepareng dados senopati nyenopateni Kakang Dasamuka. Nanging kenang apa sakniki Kakang Dasamuka? Paduka belani Kakang Kumbo Karno madeg dados senopati Ngalengka. Tegesipun Kakang Kumbo Karno belani angkara murkanipun Kakang Dasamuka. Kakang Gunawan, ora teges aku belani angkara murkaning Kakang Rahwana. Lho, bukti nyatanipun mekaten. Barisan Wanara bubar mamut, tegesipun punika kecoh kadilat malih. Paduka kedah inget Kakang, Rama Wijaya punika titisipun Sang Hyang Wisnu dewaning kabahagyan. Kowe aja landhep dengkul pamikirmu. Aku maju palagan ora niat perang pupuh karo Prabu Rama. Kapindho ora bakal belani Kakang Dasamuka kang sasar susur bebudene. Mulane aku kudu belani bumi utah getihku nganti tetesing ludira kang pungkasan. Ya kuwi aku ora narimakake para wanara kang wanuh wani ngobong astana Mangliawan. Mongko kuwi biyen pesareane para leluhur-leluhur ing Alengka. Aku ora trima, wis cetha para wanara wani ngidak-ngidak bumi Ngalengka sak leluhur-leluhur Ngalengka. Sak ngertos kula mboten wonten manara ingkang mantun ngobong astana Mangliawan. Kakang sawangen dhewe kae astana Mangliawan wis kobar ludes keles dadi awu. Aku ora trima Gunawan, Ngalengka didak-idak karo para munyuk. Kumbo Karno rumangsa urip ana bumi Ngalengka. Aku kudu bisa njunjung luhur-luhurku Ngalengka. Aku kudu bisa belani bumi utah darahku. Tak belani nganti tetesi getihku kang pungkasan Gunawan. Semune Gunawan wis tanggap apa sing dadi lekasku. Para wanara, ayo maju. Kelakon tak remet dadi klalaring epek-epek.
ayune purwa sejati duh sinuwun Rama Wijaya kepareng matur bilih kalenggan sak mangke ngalengka ngedali Senopati Agung temah bubar mawut barisan wanara sinuwun Yayi Wibisana sapa kang madheg manggalaning jurit dadi Senopati Yayi mboten sanes nenggih kadang kula piyambak Kakang Kumbakarna sinuwun pranyata paduka Nalendra Titis Wisnu inggih namung paduka Sang Marteng Jagat ingkang saged sembada kinarya sarana Kakang Kumbakarna antuk aswargan jati mangsa baranga aswarganipun Kakang Kumbakarna sinuwun Kakang Kumbakarna Srudya suyung mulat gandanyarum angrarujit nala linali lalitan bangkit lali ding Indrajit Megananda nuninggih paman sembah pangabekti kula kunjuk paman Wibisana ya wis tak tampa bocah bagus Paman Gunawan Wibisana monggo paman kula aturi kula sawanaken dhateng Kanjeng Rama Prabu Dasamuka nggih Prabu Rahwana-raja sampun ngantos paduka paman menika dados satriya ingkang ngucireng pupuh sampun ngantos paman punika kicalan wujudipun jiwanipun kasatriyan awit paman Wibisana punika satriya ngalengka lah kok malah mangro tinggal bebela marang mengsah monggo paman kula aturi bali wonten ngalengka kula sawanaken Kanjeng Rama Prabu Dasamuka Indrajit Megananda kawruhana ya ngger bocah bagus bocah sigit bocah jentara kowe yen gagapi bebudene Gunawan Wibisana kowe ora gaduk nalarmu pancen kuwi dudu garapanmu
Kowe ora usah gagas kenang apa kok Gunawan Wibisana bebela mangrut tingal marang Sri Rama Wijaya malah kepara. Ayo tak gandeng tanganmu ndak sowanake Prabu Rama Wijaya titising Bathara Wisnu ya Sang Hyang Marteng jagat. Indrajit kowe kuwi mung kelepetan dedosane Kanjeng Kakang Dasamuka. Kowe ora ngerti abang ijoning perkara, kowe ora ngerti kintang kimpul banger bajining perkara. Kowe mung melu celeng boloten kebo latengen mula ngger. Ayo ponakku wong bagus ndak kanthi tak sowanake marang Prabu Sri Rama Wijaya. Dalah parat manis tembungmu alus pangucapan ngabangke kuping. Gunawan, tak jabel basaku. Kowe katone arep gandeng tanganku sowan marang Prabu Rama Wijaya padha karo ngremehke karo kasektening Indrajit. Dikira Indrajit ora duweni kadigdayan, dikira Indrajit ora duweni kaprawiran. Dikira aku wedi karo barisan Manara. Dikira aku wedi karo kowe, dikira aku wedi karo Prabu Rama Wijaya. Apa ngono? Mula manut tak rangket tanganmu, tak serimpung sikilmu nampa pengadilan Suranagara Ngalengka. Indrajit, aku ora gumun, aku ora sulap apa kang dadi sumbarmu. Awit apa? Awit apa kok aku ora sulap, aku ora gumun babar pisan karo sumbarmu kang kaya mengkono marang Gunawan Wibisana. Merga kowe sejatine iki wong sing ora ngerti. Ora ngerti ku babakan ana ngendi? Jal, saiki aku tak takon marang kowe bocah bagus. Indrajit kowe kuwi iki jan-jane iki putrane sapa? Lho, pitakon nek ngane-ngane. Aku putrane Rama Prabu Dasamuka, dudu Indrajit. Kowe dudu putrane Dasamuka. Aku dudu ki nalare piye, Gunawan? Dongenge kaya mangkene. Duk rikala jaman semana. Salah sawijining widodari asesilih Dewi Sri Widawati kang lagi digodak-godak karo ramamu Prabu Dasamuka mapan ning Kahyangan Suralaya kono. Jibeg-bebeg si Dewi Sri Widawati satemah tumurun ana Ngarcapada. Tumurune Sri Widawati manjing manunggal marang ibumu Dewi Tari. Nanging ora manunggal marang jiwaning Dewi Tari, ning manunggal kelawan jabang bayi. Karana apa? Karana duk rikala semono ibumu Dewi Tari lagi wujud ngandhut wujuding jabang bebayi. Sakwise mangkono aku ditimbali karo Kakang Rahwana. Gunawan, sok yen bojoku mbabar anak wedok bakal tak rabi dhewe, bakal tak pek dhewe. Merga kuwi titise Sri Widawati. Lah kocapa? Jabang bayi lahir metu wedok, metu putri. Banjur bayi mau tak colong karana apa? Mengko yen diwasa bayi mau dirabi tenan karo Kakang Dasamuka piye to ora ing jagat? Kaya apa to si kuning dewa? Bayi mau ndak larung, ndak wadahi kendhaga kencana, ndak ganduli wujuding kupat kang diarani kupat Sinta. Banjur aku muja wujuding mega, ndak puja dadi bayi. Bareng ditakoni karo Kakang Rahwana Raja, Gunawan, anakku lahir lanang apa wedok? Lahir jaler Koko Prabu. Ora iso. Anakku ki wedok, jaler kula aturi mirsani Koko Prabu. Banjur tenan bayi didelok ya kuwi lanang. Bayi mau dibanting, bayi mau diidak-idak. Ora malah mati ning malah saya diwasa.
banjur diparingi tenger Indrajit Megananda. Merga apa? Merga wujudmu asal mula bukamu kuwi teka Mega. Dadi kowe iki dudu putrane Prabu Dasamuka, sejatine kowe iki putraku. Aduh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Kenging menapa paduka nilaraken kang putra wonten negari Ngalengka. Campuh kalian angkara murka punika. Karepmu piye Indrajit? Karepmu kepiye saiki? Monggo Kanjeng Rama. Ibaratipun paduka punika sagah gelar inggih sagah anggulung. Kula mboten pengin kalepetan ing dedosanipun Prabu Rahwana Raja. Kula mboten kepengin kalepetan ing sedaya angkara murkanipun Kanjeng Dewaji Prabu Rahwana Raja. Mila kula gesang pecah gesang kula pasrahaken kula borongaken dhumateng Kanjeng Rama Gunawan Wibisana. Ya yen pancen kaya mangkono. Ngeman rasane atiku yen kowe nganti klepetan marang dedosan iki. Menepno Panca Indra tak pujud tak balekke wujudmu sekawi Drajit. Saluku tunggal nutupi babahan hawa sanga ngeningaken Panca Indriya. Panca lima indriya pengangen-angen hamberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidikara. Mandeng pucaking grana kaya mati sajroning urip-urip sajroning pati liyep layape ngaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati. Jati-jatine risang Megananda ya sang Indrajit wis ngipataken rasa sengsem kocap ya bali malang mula-mulanira jebeder swarane ilang wujude menungso bel wujud dadi mega pulih marang jati-jatine Megananda. Prabata mirahing sun prihatin waspaku mijil tuhu dahat tanpa karya sengkang rinemakan Gusti.
mula enten raja dewaku. Sinta, endahing taman suka prasasat swarga luwih-luwih yen nyawang soroting citramu wong ayu. Sinta, paran pawartanira. Sejatine tekaku mapan ana kene nedya ngaturake gunging panuwun marang sira Yayi Dewi Sinta. Awit nadyan tamung sak oboring blarak, atiku wis rumangsa marem. Ya mung merga sira wis bisa gawe negaraku mulya tata raharja ing tembe murine. Awit Dasamuka percaya lamun ta jeneng sira Yayi Dewi Sinta panitise Sriwidawati dewining katentreman, kamulyan, kabagyan. Prabu Dasamuka, kowe jejering raja diraja Mbau Dendha Nyakrawati. Emane kowe wuta ing lajering gegayuhan. Karepmu piye, Sinta? Rahwana, setyamu becik gegayuhanmu luhur nanging tinemune jebul kleru panarkamu tumrap werdining sedya kang sejati. Kleruku mapan ana ngendi wong ayu? Kowe ora ngrumangsani menawa rusak ing negaramu tumesing madya balamu ya merga saka pakartimu, cupeting budi rupaing nalarmu, paugeranku mung prasaja. Yen kowe tresna marang hayu mesti nemu raharja, yen singlar hambek utama bakal nemu rubeda tiba papa cintraka. Keduwung kang tanpa guna yen getuna ya mung bakal muspra. Perkara iki kudu enggal rampung, Sinta. Tangih pisaning rampung, sedeng senopatimu tumpes wadya balamu ludes, masih lungguh ngedang kranging-kranging-krang kowe mukti wibawa ana kene. Cetha kowe ora wani ngadepi Pangeran Rama Wijaya Rahwana Raja. Sinta, alus tembungmu manis ucapmu ning ngabangke kuping. Ngentengke nyepelekke marang Rahwana Raja. Kok senggo aku ora wani ngadepi Rama Wijaya? Sak mengko bojomu wis dadi ratu jejuluk Prabu Rama Wijaya, tegese bobot lan derajate wis imbang lawan Dasamuka. Dina iki aku bakal netepi prasetyaku kang sejati. Bakal tak ajangi jembar nggone njaluk balining garwa. Driya mangu-mangu mangungtung kanduhan rimang Prabu Dasamuka. Iya, Rama Wijaya. Mumpung durung kedadian sira tumekaning pati, isih gedhe palimar maningsun marang Dasamuka nunggula. Dene garwaningsun Rekyan Sinta balekna marang panjenenganingsun yen to kateman mangkono bakal lestari anggonmu dadi ratu ana praja Ngalengka. Piye? Aku mbok kon nunggul ya? Anggepmu kowe kuwi sapa? Anggepmu kowe kuwi sapa? Kowe ngiman karo aku, kowe ora susah ngiman karo Dasamuka. Boyongen Sinta, kukupen negara Ngalengka nanging wis pedhulet gulune Dasamuka wis ngatang-ngatang dadi bathang. Yen to mangkono pranyata kuwi Nalendra kang wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Kowe ratu kang wengis Dasamuka. Sing wengis kowe Rama Wijaya. Sing wengis kowe. Kowe ora ngilo karo kahananmu. Kowe ora ngilo karo githokmu, kowe ngorbanake nyawane ewon prajurit munyuk. Ming kanggo nuruti tresnamu marang Badan Sepata, ming kanggo nuruti keperluan pribadimu, ming kanggo nuruti nafsu serakahmu. Kowe bangsat
Rama kowe. Munyuk-munyuk kae mbok apusi, mbok nggo beteng leteke ngatimu anggonmu kebondo marang katresnan. Wadya balaku blasang nganti kaya babatan pacing iki merga saka nafsu kekarepanmu, Rama Wijaya. Kowe kabondo ing katresnan nganti kowe ngorbanke pirang-pirang nyawa. Apa ngono kuwi dudu wong kejem? Apa ngono kuwi dudu wong mengis? Kondange akeh kang ngandharake kuwi titising Dewa Wisnu, dewa kang andum kabagyan lan katentreman. Nanging kabeh mau nanging kabeh mau taek. Ora ana nyatane. Kowe dudu Wisnu kang andum kabagyan, kowe dudu dewaning Wisnu kang andum katentreman. Ning kowe iki ratu sing kepanjingan jiwaning iblis. Kowe ratu sing matakmu kaya kewan tanpa duwe rasa welas, ora duwe rasa asih marang sapadane. Sawangen para wadya balamu padha blasah kae kabeh saka pakartimu. Kabeh saka pokal gawemu. Kowe ratu sing jirih getih wedi mati. Kowe aling-aling bangsaning munyuk sing padha dadi korban. Kowe dudu menungsa Rama. Kowe bangsaning sato kewan. Kowe jagal, kowe iblis Rama Jaya. Aja kleru panompo Dasamuka. Yektening nggonku napaki perang iki ora mung kasurung brantaning asmara njaluk balining Dewi Sinta, babar pisan ora. Nanging sing luwih wigati kewajiban ingsun iku mbrasta memalaning jagat ingkang sinandhang ratu ngalengka sak wadya balane. Mula aja nganti tumpang suh ideping tekad, aja nganti warsa nggone matrapake katresnan lan kewajiban. Ingkang ingsun tindakake mung kudu nyirnakake sukertaning bumi kang ora ana liya ya mung kowe Dasamuka. Dene garawaku Sinta mung kinarya pancatan anggonku bisa sak bejagong kelawan kowe. Dene sapurnaning peperangan iki bakal katandha jaman kang anyar kang kebak ing katentreman ya kuwi jaman Kerta lan Raharja. Wah, gombal pangucapmu Rama Wijaya. Ucapmu kabeh mau ora ana nyatane, kabeh ucapmu mau mung kanggo ngetokke sucining tumindakmu ana ngareping wadya balamu. Nanging aku weruh regetaning atimu. Aku weruh regetaning rasamu, kowe wong lanang kang kaprawasa dening bojo. Kowe wong lanang kang uripmu dikuncara dening katresnan, dikuncara dening Sinta. Jejermu satriya nanging sejatine kowe iki wong lelemeran, kowe wong jirih, kowe wong ringkih Rama Wijaya. Sakarepmu nggonmu ngarani Dasamuka. Ingkang baku Rama Wijaya mung netepi wajibing urip mbrasta angkara murka ngerwat retuning jagat kanthi teteken adiling hukum. Gancur ilang nyawamu.
Prabu Dasamuka eling-eling andweni wujudipun Aji Pancasanya alamoto pecah isih kadunungan bumi geni banyu angin lan swasana bisa urip Cikra urip risang Dasamuka gregah kaya wungu saking ento hei Rama Wica aku durung mati piangsat hei sangkalane pawono pangruwat Surati Rajaya kanat labun urip neh hei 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 Ndara Senggono piye Kakang Semar iki? Dasamuka mati urip neh, mati urip neh. Mati lho iso urip neh, mati urip neh. Ngono enek ping 7. Ngunanku nek wis ping pindho ngono mati ya wis ora iso urip neh. Dasamuka nika wong kuat sekti mandraguna lah apa perang iki ora bakal rampung mboten ngaten sak dhuwure langit isih ana langit ya ta sak sekti-sektine wong menika wonten pengapesanipun banjur apa pengapesane Kyai bebarengan kalian Sri Rama Wijaya kang hamentang langkap Gawa Wijaya gunung karungrungan sampeyan jebol sampeyan jebleske wonten anggane Dasamuka teng mriku margining Pati Rahwana Raja samu barange wis bisa rampung he Anoman. Nggih, nyuwun ngapunten Radi Keladuk, kula nibakaken gunung karungrungan menika dhateng Si Dasamuka. Iya. Yen ora dadi apa Anoman, yen ora kaya mangkono Dasamuka ora bisa tumekeng sirna. Lajeng kersanipun kados pundi?
aku bakal nemoni Yayi Rekyan Sinta luwih dhisik Anoman. Nyata larata saking godha sakara kula yen tanamu tosa sang sri ing garwaning Sun Yayi Rekyan Sinta tinimbalan ingkang adhawuh pangeran Yayi Sinta tumuju kudu tiasipun kakang sakwisipun kakang bisa anyernakake angkara murka ya kuwi sirah Wanaraja pun kakang kudu enggal ketemu kelawan Siadi pun kakang kepingin hangrangkul marang Yayi nanging kenang apa Yayi Sinta anduwa marang pun kakang Dimas pangeran menapa panjenengan boten katuwan raos Jubriya kalian kula boten kagungan raos sujana dumateng kula bab perkara apa Dimas kula punika sampun dipun singitaken Rahwana-raja sakwarsa laminipun menapa paduka sinuwun boten anggadhahi raos Jubriya dhateng kula menggah kasucen kula dumateng sinuwun garwanipun Kakang Yayi pun Kakang wis bisa ngilangake rasa sujana kang kaya mangkono iku kepiye wae pun Kakang bisa nampa marang Siadi nanging boten mekaten sinuwun tandha bektinipun kula badhe mbuktekaken wonten ngarsa paduka Kanjeng Pangeran anggonmu mbuktekake dinten menika kula badhe siram jamas langkung rumiyin siram jamas lakar kados mengaten kepiye caramu anggonmu bakal siram jamas kula nyuwun panjenengan damelaken patunon dahana kula badhe cumemplung wonten telenging dahana punika sinuwun Yayi Sinta aja ngawu-ngawu gawar yen to Yayi cilik tumekaning lara gedhe-gedhene tumekaning pati menawi kula pejah sampun negakaken dhateng kula tegesipun Sinta sampun boten suci kok abot temen pamintaning Siadi ya pun Kakang bakal minangkani Yayi Anoman kula wonten dawuh cepakno dahana patunon kinarya siram jamas Yayi Sinta
lan tangis banjir loh alun-alun negari Poncowati. Senadyan kathah manungsa nanging sedaya sami tumungkem bungkem batin sami anjrit kaya tan lila mula Dewi Sinta ingkang ngarsa nyemplung wonten geni murup. Patunun tumpuk undung kaya sinumet murup mangalat-alat gondilat langit. Pating jledhor swarane parandene tan mundur ing geguntur tan mendha ing bebaya. Lan sang ayu sumungkem ing pepadane Sri Rama Wijaya ingkang amung hanjegrek tan bisa ebah. Geter kang sarira kaya jebol-jebol dadane. Kocap Dewi Sinta ingkang hangagem busana sarwa seta minggah ing pepanggungan asta den uncupaken dhateng tengahing jaja. Bungkem netra kekalih megeng napas lan nupus. Pating jerit swarane kang samya mulat. Dewi Sinta ambyur jogani muluk. Kawah kalenggah risang Rama Wijaya nanging datan dangu kepireng swantenipun ingkang garwa Pangeran kula Rekyan Sinta garwa Paduka. Aduh Yayi garwaku wong ayu. Saking tengahing daana Sang Rekyan Sinta sumunal cahyane datan mantra-mantra kalamun Rekyan Wara Sinta panjalmaning Sri Widawati ingkang wis kekantenan asta kaliyan Bathara Wisnu.